Kadang-kadang nyong wis lahir bubar be ana wingi nang kulon. Ning wengi iki wis lahir arep dadekna ratu mengono. Men munggah kayangane kuwi win dadi men seri-serian. Nggih. Sing nanggap ngasuk milih sing seri pinten, Pak? Seri sing dadi ratu. Oh ya beres. Yo lagune Banyu Langit dari Mbak Arnita Puring. Buat para penonton sing ready setia, terima kasih. Nah, semuanya mendapatkan berkah. Mas Rudi. Suara angin sing Keren ya. Mainnya Mas. Sri Ramo sing tak tresnani. Mondot-mondot dapur. Senajan mau ana ngiti ngalemo ngalone dadaku tanpa nono rasa kangene atiku ngalemo ngalemo ning aku setiap janji setiap parah nih kondisi dong. Pesta senang Bandung nih. Kevin diundang Win dari Dewaik dari Nang Manuel. Alabio dompet ikan dalam Siji maning katanya mau ada yang nyawer dari Mbak Preti nyawer umpomo. Siapa mau nyawer? Tanya Mama. Seliramu sekar Mama Preti. melati. Monggo. Aku kumbang nidam sari. Seliramu
sekali. Iku bapaknya niku Nggih, tangan. Putu. Pak mangga Pak. Pak Salim, nggih. Sederek kan di Pak. Nun. Mangga Pak, sehat-sehat nggih Pak. Kenalan Win. Nggih. Niku kenalan krin kali sinden kula Pak. Asmane Nah, sinten? Pak, paling asma sinten Bapak? Bapak Saiti, kula Wiwin, Pak. Nggih. Pun gak ada mantu napa dereng Pak? Oh, pun gak ada putu. Wiwin Bujangnya tesih boten. mboten Oh, bujang. niku nek enten perawat. Mboten bujang nggih dudang nggih buru niku Pak. Papa. Lintang Asmoro jajal. Jari Manuel arep duet Win. Ngene Niki umpamane Oh, umpamu ya. nggih. Wis umpama dhisik. Nun. Citraksi aja kayak gue citraksi. Pancen lho. Ora ana berita kok kena. Borong anak citraksi itu sana bawor. Umpama dari Mbak Preti. Joget Mama. Ayo Mbak Preti. Cikus. Sekilene Pak Kilene majeng kamera Pak majeng likai. Nah, hadap kamera ya. Nah, Ayo Mbak Preti.
Sami-sami. Terima kasih, Pak. Sampun nggih bapake. Sing urung nembang sapa ya? Ini Amel. Ini karo Amel. Oh, Amel. Ih. In Pak genteman niki pun enten sing niku Amel nembang Lintang Asmara karo Lilik Darminto, Mel. Wani apa ora, Mel? Jaluk tulung. Oh, Immanuel. Ene man. Iki Mel karo Lilik Immanuel. Jane sing diangkat nang Immanuel kuwi miki Wiwin Zora. Ya kan wis kesel melas. Oh, ya kudu denger melas. Ya iya. Kene Mel kowe sing prawan sing ngasih ciut. Sangu mboten, Lik. Niki Kamas Eko Suwaryo. Kepripun Mas Bawor? Enten kintu salam saking grup Walet Emas Bogor lan. Oh, nggih. Ibu Karin Astuti nggih. Nggih, yang badhe nimbali panjenengan. Tanggal 7 November. Nggih, sukses selalu. Amin. Lan kagem sederek-sederek wonten Siti Adi lan Bos Keling kula aturi doyo-doyo panjenengan ingkang gadah damel slamet rahayu. Amin. Lintang Asmara karo Amel. Ora apa-apa. Amel rasa Wiwin. Ya, ora apa-apa. Ki ibarat motor, Primen. ki GL Pro Kang. Oh iya cocok. GL Pro kuwi genjot langsung protol. Iya, manut cilik sih. Yanger Wiwin. Isuzu Panther. Apa kuwe? Sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Angger Kenti. Angger kanti kue cara betore ambudan. Apa kuwe? Jadi uwi-uwi betor sing dadi mayit. Ya jengkel aring betor ya kena nih. Ya ora lah kok lawakan ya tor biasa. Aja gugup tor. Iya. Aja goda gelan tor. Terus Ya jangan nu kesuaring betor gara-gara diomong pedet. Kamu kan surakan sapi kayak si kaki mimpin ya. Pak Sabge ya ki meriksani ya wis maringi rezeki. Iya. Deremunggan ing wis sindene kari siji yang kok jajal dalam waktu. Iya kayak gue ya Kang. Beres pokoknya munggah-munggah ngesuk acaranya ya sing lancar. Ya penontonan wes ya si pada bombong ya nyong si bombong oleh campur sari ya. Oke. Mangger sing nonton menyat ya nyong oleh campur sarian leren. Ya kayak gue. Yuk lagune Lintang Asmara. Oke, nyawer ya. Kayak kaki sudir ya. Mangga Pak Ulurkan Sudir. berganti. Yuk. Tambah atas senale pun Kang. Iya Kang Mas. Asmara. Aja beri kali kae lagi berat. Ajari kuwi. Takine kon ngadep ngalor jajan. Alur sana. Siang pantoro ratri. Wiwin ucek-ucek manang ya. Ngelik manis sengari setiaku Sabar Wi. marang sang yasun
karo kakine iki ben karo Wiwin iki karo Wiwin. Nah gue iki wis teko iki nah Mister Mendem yo dari Batak. Dari driver Singa Setiati. Mister Mendem dari Bapak Batak. Apal man. Oh karo Rini. Barengan aku dari Mas Galang driver Siaga Setiati Mister Batak Mogo ora tak metik sesuatu beras ora tak anggap penting awak bojo wareng aja muni nuturi kaya biyayi sore wae mendem kuwi sedroso asik. Oh,
bocah kok sepundakku ya. Iya kocan, kemriyik aja Kayak jagung. ini kan gede, Apa? sabare. Iya matur nuwun. Kowe Nuwun, Mas garek Iman. sumsum apa nduk areng nyong? Nika babak saged jeung duet Ape ping sumsum apa? Oh iya. Tur nuwun ya. tisu. Diwe hadiah ke Kang kowe ka kowe. Wis matur nuwun. Tekan anu ilue wiwin man gawa balik tirakati 3 dina. Babak saged diaturi cobi sida munggah mboten Pak Saged. Monggo maksake. Lagune biasane mendem wedokan. Tak tok dentung. Mendem wedokan kali babak Saged. Rererorereroreng. Monggo. Iya, iya, iya. Aku njaluk dikawinke Sauririn. Karo sapa Terus dipompa ya ndi? Pompa. Hayung sing gemlong-gong. penting resik ati Tepuk tangan. Resik atine. Mengkono yen mangkono aku